Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana wasilatan linaili darajatit taqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Rabbul aradina was samawatil ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Nabiyul Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja, wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan najah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh dan bini sepuh, ketua dan seluruh pengurus Yayasan Sunan Derajat yang dimuliakan, yang ditakzimkan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, bapak-bapak dari TNI Polri, kepala desa, para perangkat desa, berikut tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, rekan-rekan panitia, sahabat-sahabat dari Gerakan Pemuda Ansor, sahabat-sahabat Banser, terima kasih kerjasamanya. Kita cintai, kita banggakan, kita doakan mudah-mudahan ikhlas, istiqomah, berkhidmah kepada para ulama, membentengi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hadirin hadirat jamaah sekalian, alhamdulillah kita dikaruniai banyak kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga saat ini kita tengah berada di bulan Sya'ban, bulan yang letaknya di tengah-tengah 3 bulan barokah. Sebagaimana kita tahu, dalam agama Islam dikenal ada trilogi bulan barokah. Ada 3 bulan yang letaknya berurutan, yang mempunyai nilai barokah. Semua ibadah, amal soleh, perbuatan-perbuatan baik, pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. 3 bulan barokah tersebut adalah Rajab, Sya'ban, dan puncaknya bulan suci Ramadan. Lek jare wong kene, Rejab, ruwah, kalih poso. Ibadah nopo mawon ten gene wulan-wulan barokah kasebat, wulan Rejab, wulan Sya'ban, wulan Ramadan niku ganjarane ditikel-tikelaken dening Gusti Allah. Ngelampahi ibadah lan amal kesaenan ten gene wulan Rejab kala wingi niku fadilah lan ganjarane ditikelaken ngantos 7 dosa tikelan. Dados istighfar sepisan astaghfirullahal azim
ten kene wulan Recep niku sami kalih istighfar ping 70. Khatam Quran sepisan ten kene wulan Recep kala wingi ganjarane sami kalih khatam Quran ping 70. Nek sedekah 1000 rupiah ten kene wulan Recep kala wingi fadilahe sami kalih sedekah 70.000 rupiah. Mbah ra digatekke kok. Padahal saya tuh kalau ceramah di mana-mana ribuan jamaah menunggu-nunggu dan penuh konsentrasi, perhatian penuh seakan terhipnotis. Tapi ten gene ngremang blimbing mriki aku gak direken. Pancene wong ngremangi kemayu-kemayu. Salat jamaah sekali saja di bulan Rajab itu fadilahnya sama dengan salat jamaah 70 kali. Lek wulan Sya'ban niki, wulan Ruah, ibadah lan amal sae ganjarane ditikelaken ngantos 700 tikelan. Maca tasbih subhanallah sepisan ten wulan Sya'ban niki ganjarane padha karo maca tasbih subhanallah ping 700. Khatam Quran sepisan wulan Sya'ban nggih padha karo khatam Quran ping 700. Salat tahajud 2 rakaat ten gene wulan Sya'ban niki fadilahe padha karo salat tahajud 140 rakaat. 1400 rakaat. Salah ya lumrah wong menungso. Sedekah 1000 rupiah ten gene wulan Sya'ban niki ganjarane padha karo sedekah 700.000. Nah iki mangke ana panitia kangge pembangunan madrasah diniyah keliling mangke tengah-tengahe ngaji. Kira-kira disiapi pinten? Mesti prinsipnya alah 1000 padha karo 700.000 kok. Umpama jenengan beto duit 100.000, 50.000, 20.000 ana duitmu. Terus panitiane mider nggawa kardus. Mangke rencanane sing jenengan cemplungke pira? 2.000. Mongko meng tak wenehi pilihan telu lho. 100.000, 50.000, 20.000. Lah kok sing dicemplungke 2.000. Wong ngremang ki ayu-ayu tibake do budhek. Mesti bantai lah 2.000 padha karo Rp1.400.000. Engko lek ditekoki nyumbang pira? Rp1.400.000. Kok akeh men? Lah 2.000 ping 700. Ngaji sepisan ngeten niki ten wulan Sya'ban ganjarane padha karo ngaji ping 700. Lah benjing puncake ten wulan Ramadan malah kata minimal ibadah lan amal kesaenan niku fadilah saha ganjarane ditikelaken ngantos 1000 paling sithik niku. Dadi nek zikir la ilaha illallah sepisan mawon dan wulan Ramadan ini padha karo la ilaha illallah ping 1000. Sedekah onde-onde siji wulan Ramadan diwenehke wong darusan gek diuncalke kelotak kena ndase. Kuwi yo padha karo sedekah onde-onde 1000 tak lotak ping 1000. Nek sedekah 1000 rupiah ten gene wulan Ramadan benjang niku ganjarane padha karo sedekah 1 juta. 1000. Tapi kula panjenengan yo kudu ngati-ati. Mergi wonten kaidah ngeten. Tadha'afatis sayyi'atu kama tadha'afatil hasanat.
Lek amal kebagusan ku ganjarane ditikel-tikelne, amal elek dosane ya ditikel-tikelne. Amal apik ten wulan Sa'ban ganjarane tikel 700. Amal elek ten wulan Sa'ban dosane ya tikel 700. Nyelatu bojo sepisan. Wulan Sa'ban iki dosane padha karo nyelatu bojo ping 700, gak dawir lambemu. Ngrasani kiai sepisan wulan Sa'ban iki padha karo ngrasani ping monggo ki mau do ngrasani aku. Ana sing ngene lek ngrasani, ora padha ya karo fotone. Ana sing ngene neh, tibake ganteng asline ya ana sing ngene. Makasih. Aku tahu kok kata hatimu. Ibu-ibu ana sing ngene, lah kiyaine sik wenom ngono sing. Makasih say. Saya lek ngarepku iki sayang, lek mburiku iki saiton. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah rahimakumullah. Wulan Ramadan niku wulan sing dadi sarana peningkatan harkat, martabat dan derajat manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jenengan pirengaken nggih. Gusti Allah niku nggadah rencana ngeten. Kula angsal bocoran niki. Wong remang kene iki blembing. Ki arep diangkat derajate sak dhuwur-dhuwure. Sing gelem. Lho soalé potongane wong remang ki kan rada ndablek-ndablek. Ya ayu-ayu pancene, cuma oon. Diangkat sampai derajat yang paling dhuwur, derajat takwa. Kan tingkatan derajatnya menungso ten ngarsane Allah itu ada 5 level. Paling rendah muslim, kedua mukmin, ketiga muhsin, keempat mukhlis, kelima tingkat tertinggi muttaqi. Jadi urut-urutane ngoten. Paling rendah niku Islam, nomor kalih iman, nomor 3 ihsan, nomor sekawan ikhlas. Nah paling tinggi takwa. Ya wong takwa niki, wong takwa niki sing benjang ten akhirat disambut dengan gegap gempita bak sang juara. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Digiring berbondong-bondong kemudian disambut, monggo monggo selamat datang, selamat bahagia, silahkan dinikmati kebahagiaan ini selama-lamanya. Niku nek wong ngremang blembing mriki hasil dadi wong sing takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Takwa itu bukan takut istri tua. Mangke ten wingking kula jelaske. Nah, nyapa to kok menungso ki arep dimulyake karo Gusti Allah. Ngeten Bapak Ibu.
Menungso niki makhluk spesial. Makhluk sing paling istimewa. Umpama perusahaan, manusia ini produk unggulan. Gusti Allah menciptakan makhluk yang namanya malaikat. Api terus. Boten nate elek. Namine malaikat. Gusti Allah menciptakan makhluk namine setan. Endi setane? Elek terus. Boten nate apik. Terus Gusti Allah menciptakan makhluk namanya binatang. Binatang ini secara umum ada dua jenis. Jenis pertama disebut an'am. Kiai mbiyen leh maknani rumangkang. Saiki disebut binatang ternak. Mboten ganggu. Binatang ternak niki mboten ganggu. Tapi sing dipikir mau panganan ambek rabenan. Pokoknya sing digedhekke meng nafsune. Dadi mek urusan weteng karo ngisore weteng. Kok cerdas-cerdas ya nek bahasan ngene. Jenis kedua disebut as-sabu'. Kiai mbiyen maknani satu galak. Saiki diarani binatang buas. Ini ngganggu. Suka menyerang dan melukai pihak lain. Lah, 4 jenis makhluk niki ngelumpuk tenggene menungso. Jadi manusia itu adalah kolaborasi dari malaikat, setan, binatang ternak, binatang buas. Binatang ternak niku dilambangkan dengan wedhus. Loh, mbek iki. Binatang buas disimbolkan dengan asu. Dadi menungso iki ngapunten nggih, ya ana asune, ana wedhuse, ana setane, ana malaikate. Mbah ra direken kok. Mulane diarani istimewa. Malaikat niku hobine, kepuasane, kebahagiaane nek keparek kalih Gusti Allah. Mbah. Sampeyan dong ngingeti banser kok. Masa kamu nggak ngerti sih? Aku tuh paling nggak suka kalau dicuekin. Nah, setan niku hobine, kepuasan dan kebahagiaane kalau bisa menyesatkan pihak lain. Binatang ternak yang disimbolkan wedhus tadi, hobine, kepuasane, kebahagiaane pokoknya nek keturutan nafsune. Tuwuk leh rabenan, warek leh mangan. Binatang buas yang disimbolkan asu mau, hobine, kepuasan dan kebahagiaane kuwi nek iso menyerang dan melukai pihak lain. Mulane ana wong nang ruwesek senengane nglarani wong liya, biasane dilokno asu. Mboten salah, soalnya menungso iki ya mengandung asu. Ana ta wong nang senengane resek nglarani wong liya. Wonten mboten? Nah, biasanya terus diwadani, oh asu. Ora salah, soalnya menungso iki ya mengandung
Ana wong nang senengane mangan sing dipikir panganan biasanya dilokno wedhus. Ya ora salah, soalnya menungso ya mengandung unsur ana wong nang nyasarno. Senengane bingungno nyasarno biasanya dilokno setan. Ana wong nang api nyenengno. Sregep ngaji, sregep zikir, rukun karo tangga-tangga, akhlake apik, dilokno malaikat. Kau bukan lagi manusia. Kau bagaikan malaikat tak bersayap. Saking apike. Halo. Nah, ngeten nggih. Ana wong kok sing digedhekno sifat binatang ternake. Ana wong kok sing digedhekno kuwi nafsune. Mangan sing dipikir. Pokoknya sing diurusi mau departemen perbadokan. Berarti wi jenenge lak gedhekno sifate wedhus. Lah wong ngene iki sukno akhirat karo Gusti Allah bentuke ya didadekke bentuk, rupane ya rupa, wujude ya malih wujud. Soale nyang donya kelakuane kaya karakter. Nek ngomong wedhus kok karo ngingeti aku to. Jadi bentuke menungso sok tenggene akhirat niku tergantung karaktere, kelakuane nalika ten donya. Makanya jenengan nek tempat ngaji ngoten niku lak sering pireng kiai maca hadis nerangke dawuhe Kanjeng Nabi, sokno akhirat wong nang mahsyar ku digiring ana sing rupa babi, rupa celeng, ana sing rupa ya pokoknya binatang ternak. Siapa mereka? Ya orang-orang yang waktu di dunia sing diramut, sing digedhekke niku sifate wedhus. Mbuh paham mbuh ora pokoke tak omongke. Lah terus ana wong kok sing digedhekke sifate asu. Wis ruwesek, diapiki karo tangga gak gelem apik, disopoi malah melengos. Enggak level. Nek tangga duwe diparingi tapi lek ndekne duwe ora tau maringi tangga. Wonten apa mboten tiyang ngoten niku? Mosok niki tiyangnya nggih ndugi? Damel kerudung warna pripun? Ana wong bangun yayasan sing ngramut anak-anak yatim ngono ku ya ora ndukung. Malah suudzon, pengurus gawe yayasan mek alasan tok. Paling-paling ya nggo nyambut gawe golek bathi. Wonten mboten sing ngoten niku? Omahe sing ndi wong? Kuwi gedhekno sifate asu. Halo. Lah wong ngono ku sok mbenno akhirat, bentuke ya dadi bentuk, rupane ya malih rupa, wujude ya wujud. Soale nang donya kelakuane kelakuan, gawe karaktere. Wong kene kok misuhan ya. Ngapunten. Jadi benjing ten akhirat niku ana wong sing bentuke wujud binatang buas. Terus ana wong kok sing digedhekno sifate setan. Nyasarno, menyesatkan, resek. Ngono ku sok ana akhirat wujude ya wujud. Rupane rupa dikumpulno karo dikerentat dicancang bareng. Dadi urup-urupe neraka bareng. Soale nang donya kelakuane kelakuan. Lajeng ana wong nang apian nyuwun nengke ahli ibadah.
keparek nang Gusti Allah. Berarti sing digedhekno sifate malaikat. Benjing ten akhirat bentuke ya bentuk, wujude wujud, dikumpulno kalih ten swarga sareng, malah derajate luwih dhuwur timbang malaikat. Soale wong iso duwe karakter malaikat iku butuh perjuangan berat, mengalahkan sifat setan, mengalahkan sifat binatang ternak, mengalahkan sifat binatang buas, sehingga mampu memunculkan karakter malaikat. Butuh perjuangan berat, mula benjing ten akhirat derajate luwih dhuwur tinimbang malaikat. Mula malaikat do takluk, malaikat do tunduk, malaikat siap dan sanggup melayani. Malaikat itu dadi pelayan, ganteng-ganteng. Dikumpulke malaikat wong bentuke mirip kok. Rupane padha kok. Halo. Sing lanang yang bagus-bagus, gagah-gagah, kuat-kuat. Sing wedoke wayu-wayu, wangi-wangi, sedep-sedep, ngoten dados benjing lek panjenengan sida ten ngene swarga nggih muga-muga sida. Nek sida. Orang ngene-ngene ki rupamu. Ngopo ngene iki jemburis-jemburis. Ten swarga mboten enten potongan ngono-ngono kuwi. Sing wedok ku ya tambah ayu, tambah ayu, tambah ayu, tambah sedep, tambah sedep, tambah sedep. Sing lanang ya tambah bagus, tambah bagus, tambah ganteng, tambah kuat tanpa batas. Mulane lek ten donya rupamu trimo ngene iki sabar. Wong ora suwe wae kok. Baguse wong lanang, gagahe wong lanang nyang donya lho sak pira suwene. Wong lanang ketok bagus gagah ya umur 20 nganti 50 tahun. Di atas itu tebal. Hawa karepe ana ning tenaga wis ora iso. Mbok diuntali ndok banyak 17. Ora iso untek. Ketok bocah ayu ya mok kiyer-kiyer. Bocah kok monyor-monyore cah endi kae. Dijejeri ya tambah nglimpruk mengkeret ngono. Mulane kowe lek sek gagah-gagah nom-nom ini aja do kementus. Esuk diluk engkas kowe nek wis tuwa mbok nggo wahing untumu merotoli dhewe-dhewe. Wong wedok ora ya padha to. Ayune wong wedok iku ora suwe mula nduk, cah ayu sing sek nom aja do kemayu, aja do endel. Ayumu ki ora suwe, wong ayune wong wedok ki ya mung umur 15 tahun tekan 40 tahun. Kliwat niku, Wong saiki jeh nom, jeh kenceng, menteng-menteng. Akeh wong sing mandeng. Ijeh nom, nyenengke wong. Dilungkas lek wis tuwa kaya mburimu kuwi medeni wong. Ha ki to noleh mengguri diluk. Lah ngono ya kuwi dadi musuh. Mlakune wis sayek-sayek, gigi ompong, pipi kempong, gek kulite wis do mengkeret, gek dodo ming kari tengere tok, ngelembreh kiwir-kiwir. Mbok tinggoni BH sing paling apik, regane paling larang ya panggah brosot. Lho ana sing digrayangi. Iya brosot iki. Wong ten donya kok. Lah nek ten ngene swarga napa, Bu? Ula cerdas. Sembulet nanggone ibu-ibu. Aku ya gelem dadi ulane nek ngono carane.
Ujare ulong. Anu nggih di beto. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten napa-napa. Pun didongake nang waras. Diteruske mboten? Ya kalau minta dilanjut diperhatiin dong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun biasa lek kagungan penyakit ngoten niku biasa. Pun mboten usah dibahas to. Sapa? Embuh. Pokoknya nek aku ora digatekke tak tinggal mulai. Bu. Nah, kula panjenengan ki arep di kumpulke kalih kula panjenengan iki arep di panggenaken ten swarga. Kumpul kalih para malaikat, diladeni dening para malaikat. Mula nang donya dilatih karo Gusti Allah supados duweni karakter kaya karaktere malaikat, duweni kelakuan kaya kelakuane, duweni lelampahan kados lelampahane malaikat. Benjang ten akhirat kersane saged kempal kalih para malaikat. Non donya kudu latihan dhisik. Halo. Nah, malaikat niku sifatnya tidak ada yang dirungokke ora to? Malaikat itu enggak ada yang buang air besar. Sama tahu krungu malaikat Jibril ngising. Mulane benjing ten swarga niku mboten wonten acara ngising, mboten wonten. Ngentut e ora ana kok. Padahal mangane terus tambah enak, tambah enak, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Lah nek ora ana acara ngising. Terus piye? Kok kembung? Wong ngentute ora ana kok kembung. Medal dadi keringet, ambune wangi. Dadi sorry nggih, benjing ten akhirat ten swarga niku mboten disiapaken WC umum. Mboten wonten. Bansere malah ora ngurusi aku kok. Bu, dilanjut napa mboten?
aku ngomong ora digatekke ya percuma toh. Halo. Pun. Sakniki panitiane kersane keliling riyen. Timbangannya aku ngomong penting tapi ora digatekke eman. Kalih niki urusane niki kersane beres. Panitia monggo bansere jarno ngurusi niku. Panitiane ngurusi infak. Nah, kanca-kanca grup sholawatan monggo. Ya sampean vokal-vokale aku tak meneng sik. Ya artinya aku memberi kesempatan ibu-ibu yang terpesona ke aku biar lebih puas memandang aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Cuma tolong ibu-ibu aja sampai ana sing duwe perasaan, dah niyo aku dadi bojone kuwi ngono ra oleh. Ayo. Monggo kanca-kanca panitia monggo. إلهي لا تلل الفردوس أعلى ولا أقوى على دار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر ذنبي عظيم إلهي لا
لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر ذنبي Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa ala alihi. Dilanjut nggih. Wonge wis waras. Dadi kula panjenengan ki arep dipanggen ke swarga, kumpul kalih para malaikat, malah derajate luwih dhuwur tinimbang malaikat. Mula ten donya niki kudu latihan dadi malaikat. Nah malaikat niku karakternya tidak pernah mengising. Makanya ten swarga benjing niku mboten wonten acara ngising. Malaikat niku nggih mboten nguyuh. Tahu krungu malaikat Israil anyang-anyangen. Benjing ten swarga niku mboten wonten acara pipis mboten wonten. Malaikat niku mboten sare. Dados ten swarga niku mboten wonten acara turu. Ngantuk mawon mboten. Angop ya ora ana kaya wong kae lho ambane. Pancene urung nang swarga ya angop-angopo. Mulane nang swarga niku ngrasakno nikmat sak lawase lawas, ora nganggo leren, ora nganggo istirahat. Nikmat terus, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Soale ora ana ngantuke, ora ana turune. Sebalike
nang neraka niku ngrasane siksa salawase, tambah sengsara, tambah rekoso, tambah lara, tambah legrek, tambah nyenyek, tambah ledeh. Soale disiksa nang neraka niku mboten wonten istirahate. Ora eneng ngantuke, ora ana turune. Dadi mboten enten critane ditekoki kancane. Piye, Bro, rasane digepuki malaikat nang neraka? Mbuh aku keturon kok. Halo. Nah, saya lanjutkan setelah yang lewat berikut ini. Nyun ngapunten. Malaikat niku mboten dahar. Mulane benjing wulan Ramadan, kula panjenengan niku disetel dikongkon bergaya kaya malaikat. Najan duwe panganan gak entuk mangan. Malaikat niku mboten ngunjuk. Lah benjing sak wulan Ramadan, kula jenengan walaupun punya minuman halal seger ya gak oleh ngombe. Malaikat niku mboten enten sing rabi, ora duwe bojo. Mulane panjenengan seulan Ramadan senajan duwe bojo, gayane kaya ora duwe bojo. Ambek bojomu wis letang-letang jebablah, Pak. Gayamu kaya dudu bojomu, ora entuk diapa-apake. Nek sing lanang kok ketok sedih ngono model. Nek awan kok suwedih modelmu tak omongi ngono. Nek awan eneng sing tekok, nek bengi. Nah saiki tak jawab. Asline poso Ramadan niku kewajibane sak wulan penuh ya awan ya bengi asline. Tapi mergo menungso niki apes, Gusti Allah paham wong sing gawe menungso ya Gusti Allah. Gusti Allah ngerti nek menungso iki lemah, menungso iki apes. Umpama dikongkon poso sak wulan Ramadan awan sak bengine ora ngira kuat. Tur Gusti Allah nggadah sifat Rahman Rahim, welas asih, mulane cukup awan tok wae, bengine ra usah. Awan tok wae, sing penting wis tau gaya kaya gayane malaikat. Gusti Allah ki ya rada aneh-aneh ya. Wonge dikongkon menggaya kaya gayane malaikat. Paham ora sampean tak omongi ngene iki? Lah iki lho, man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Wong wis senajan ora persis, tapi gayane kok rondok mirip, dianggap golongane, dianggap padha. Kon persis kaya malaikat ya ora iso. Tapi kan setidaknya wis tahu menggaya kaya gayane, wis tahu macak kaya modele malaikat. Nih, woi. Nah mulane kula sampean nek poso kae ora entuk mangan, ora entuk ngombe, ora entuk kumpul karo bojo. Mergo napa? Nggih niku wau. Kula jenengan ki sok arep di lebokke swarga bareng kalih malaikat, mula nang donya kon gawe model kaya modele malaikat ngono kuwi. Paham karepmu, gak paham karepmu. Lah hebate wong poso, sampean tak critani. Bu. Siji marake sehat. Sumu tasihhu. Wong sing ahli poso gak gampang kenek lara. Tiyang niku nek ahli poso sehat zahir batine. Kiai-kiai sing ahli riyadhah, ahli poso sehat-sehat. Ora olahraga aneh-aneh, jenengan nate ngertos ana kiai push up nang ngarepe omah. Mbek ndat-ndut. Terus isuk-isuk jogging bareng ngono. Gak ono push up kiai iki ya tahajud nek wengi kuwi. Jogginge iki ambek zikir gila-gila la ilaha illallah ngono kuwi. Ning sehat-sehat ya riyadhah ya tirakat ya poso. Menungso ki nek diibaratno tanduran, tanduran ki ya butuh disirami banyu, nek gak disirami banyu mati. Nggih napa nggih?
Nah, wong ini gak mangan, gak ngombe ya mati. Padha karo tanduran, butuh disirami banyu. Tapi nek kakean disirami banyu terus digrojok terus, malah gak sehat, bosok. Akhirnya mati. Wong yang ngono, mosok setahun utuh kok digrojok panganan, ngombe mangan, ngombe mangan, ngombe mangan, ngombe ora ana lerene, ya bosok. Mula wulan Ramadan niku nggo istirahat, aja digrojok terus. Halo. Wong ini ahli poso mesti hebat. Ahli riyadhah, ahli tirakat mesti berwibawa. Wong sing sekti-sekti ini kok sekti mandraguna ora tedas papak paluning pandelan debing gurindo otot kawat balung wesi kulit tembaga rambute linggis keringete oli uyuhe bensin isinge gedang goreng suduk mantuk-mantuk tumbak lakak-lakak bedil mingsil tuki bantal ngorok yo cali duit kebatan. Niku rata-rata yang sing ahli riyadhah, ahli tirakat, ahli poso. Gusti Allah gawe contoh. Kewan mawon no kewan. Kewan sing hebat-hebat, sing sekti-sekti niku ya kewan sing ahli tirakat, kewan sing ahli poso. Ana kewan iki dijuluki si Raja Rimba, the king of alas. Raja hutan. Kewan napa niku? Singo, macan, niku Raja Rimba, Raja hutan. Wibawane luar biasa. Kabeh kewan takluk, tunduk, ora ana sing wani. Mula diarani raja. Nyapa kok hebate kaya ngono? Soale singo, macan, kuwi ahli tirakat, ahli poso. Mangane iki ulan-ulanan lagi mangan, sering luwe. Mula ana wong mlakune apik kae diungkapne neh mlaku kaya macan mergo gelek luwe sering poso mangkane berwibawa hebat ditakuti semua binatang kabeh tunduk kabeh takluk derajate dhuwur dadi raja kulino poso ora kaya wong ngremang kene esuk pecel jam 09.00 lodeh, engko jam 2 gado-gado, sore soto, bengi niku sik rawon, emplok-emploken modele gayemi wong remangi kaya wedhus kok modele. Mula ya ora duwe wibawa, ora sekti blas. Hoi. Hoi. Ula nggak ada upas mandi upasi pitik disembur mati wedhus disembur gelimbung mergo napa ula ahli tirakat ahli poso ora eneng ula kok mangan ora eneng ula celutak ora ula mangane ulan-ulanan lagi mangan mulane upase mandi sampean dicokot ula sing diupas kae cetet ngelimpruk sampean. Tapi zaman dicokot wedhus ora apa-apa, paling yo mok dekok ngono ae. Soale wedhus ora tau. Eneng wong tua ngomong ngene. Mbah, mbah. Anakku ki bolak-balik tak tuturi kok ora mempan. Ora kurang-kurang leh ku nuturi anak. Kok ya ora mendok, kok ya ora berubah. Leh, kuwi sing salah dudu anake. Wong tuane sing ora mandi. Soale apa? Sepurane ya, cangkemmu ora ana upase. Kowe mangkel ya biyene tak cangkem-cangkemke. Sapa muni cangkemmu dhewe mau? Kowe ngajak ngaji apa ngajak pisu-pisuan? Lha nek pengen nuturi anakmu kok mandi, sorry ya, cangkemmu iku kudu ana upase. Iki nek wong oon terus pikire ngene, ya wis ngaku tak golek upas tak kemune. Ya tambah gelimbung kowe engko. Ora mandi mergo wong tuane ora patek tirakat, ora gelem poso, ora gelem riyadhah.
Aja kaget nek nuturi anakmu dibantah. Anak dituturi ora mendo, panggah. Soale napa? Ora duwe upas. Hoi. Hoi. Wong ceramah iki nek ora duwe upas ya ora direken karo jamaah. Apa maneh sing diomongi wong ewon kaya ngeten iki. Nek upase ra mandi, ya ora ngira direken. Ngene iki melalui proses anggitmu. Terus moro-moro terkenal, diundang tekan dindi, kok nyimut. Golek upas yo angel. Mulane aja kaget nek larang. Kowe modelmu kok ora setuju. Lah nek pengen murah yo modenmu iki kon ceramah. Murah kowe. Ya Allah. Bu. Le, sing tak nggo dudu jame bojomu. Wis sak karepku to. Eling ceritane Raden Syahid Brandal Lokajaya niku. Asale yo brandalan wong namine Brandal Lokajaya. Penggaweane mbegal, ngerampok. Ah siji dina pas mbegal ten alas sing liwati lho kaya tepak Sunan Bonang. Sing liwat ki dudu iki. Sunan Bonang liwat nggawa tongkat. Tongkate teko emas. Lah wong begal kok ngerti ning wong liwat nggawa tongkat emas, ya langsung dicegat. Mandek. Begal yo kereng ngono yo. Masa enek begal nyegat wong kok mandek. Kuwi dudu begal yo, kuwi ngono bencong. Mandek. Nyapa nak? Tak jaluk tongkatmu emas to? Iya iki emas. Tak jaluk wenehke selamat mlaku wae. Gak wenehke tak rebut. Gak oleh, gak entuk pateni. Oh, awakmu pengen emas. Yo. Lah kae ra emas. Wetaren lho disuding dadi emas. Mboten namung wohe. Sak godhonge, sak pange, sak wit-wite dadi emas kabeh. Iki lek cara cacah ngene iki lak seneng langsung diparani, dikewethok, ditewobangi, digemulih, dirayuki ngono. Pancen bocah ngene iki oon. Seneng ngono. Tapi lek Raden Syahid kuwi cerdas, mikir langsung sret. Aku lek njukuk kae rugi aku. Sakake-akeh kae iso entek. Entukku mung semono kuwi. Lah padha-padha aku njaluk dongane wong iki to. Lah nek aku iso ndonga kaya wong iki, apa wae tak sudeng iso dadi emas, tambah akeh masku. Wong cerdas. Langsung ngomong, "Mbah, ora sida, Mbah. Ora sida pengen kae aku, Mbah." Terus karepmu piye, Nak? Aku njaluk dongamu wae, Mbah. Engko lek aku duwe donga kaya dongamu, apa wae tak sudeng iso dadi emas. Pancen cah cerdas. Abot, Nak. Abot to tak lakoni, Mbah. Kowe kudu riyadhah, kudu tirakat, poso 3 taun, wiridan zikir nang pinggir kali. Dilakoni estu lolos lulus. Mula dijuluki Sunan Kalijaga. Nek wong remang, wong blimbing, ra tau poso, ra tau tirakat, ra tau riyadhah, ra tau wiridan, sing cocok ya dijuluki Sunan Jogakali. Kuwi penggaweane nek gak mancing ya ngising. Bu. Lah wong nggih.
Zaman model kok muwak song. Aku tuh sebenarnya udah ngerti kalau kamu sayang banget sama aku. Tapi nggak usah segitunya kali. Siapa ngomong endel? Makasih. Jadi ya Allah. Le, pitik babon nih lho. Pengen anaknya dadi ya tirakat kok Riyadhah. Pitik babon nih lho. Kan begitu ngendok ndekne kaget. Ndoke metu ngoten niku diingeti, lho kok ora padha ambek aku. Kok bunder ser ngene anakku. Padahal aku duwe sikil, anakku kok ora ana cekere. Anak aku duwe ndas, anakku kok ora ana ndase iki piye iki? Mulane begitu ndoke metu plunyu, saking kagete babone langsung kok gak cocok. Kok gak cocok. Ayo ngomong persis. Kok gak cocok? Iki kudu cocok ambek aku iki. Ya kudu duwe cucuk, kudu duwe ceker. Nah terus nek mlaku piye anakku ki ora ngono. Nah supaya cocok dadi piye? Tak tirakatane, tak riyadhane. Anggrem. Pitik babon nek wis anggrem kae tirakat tok. Poso anggitmu. Lho. Pitik babon niku nek anggrem nika poso. Mboten modan-modon keng petarangan. Anggrem ten mriku wong poso, mudune arang-arang, mudune namung golek sahur kali buka mawon. Ning petarangan niku anggitmu meneng tok ngono. Zikir kuwi. Krungumu babon anggrem kaya kuwi asline zikir. Uzkurullah, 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 uzkurullah. Zamane orang ngandel ya ana babon anggrem kae. Terus kowe merek kon demek-demek, lah rungokno kupingmu petno cucuke. Kowe dicucuk ambek dikabruk. Ya Allah, ngono ngono. Wong mergo ndekne ngono kuwi tirakat Riyadhah, mudhun kok petarangan golek mangan iki mek wayah buka kalih sahur tok. Engko pas golek buka golek sahur ngono kae digodho karo jago. Dipeloteri jago, digodaki jago. Ora gelem dhek melayu melipir-melipir pager. Sorry bro, prei. Angkrem kok. Jagone sik meleter nggodak, melayu dene sampe bleber pager dicoloti. Padahal asline lho ora iso dhek nyoloti pager. Tapi malah dikai kekuatan karo Gusti Allah, menghindari aku enggak mau ternoda. Ambok dipleter karo jago, tembok sakmono lho dicoloti karo babon, bleber. Lawang dicoloti, celingkrik nang petarangan meneh. Lah nek nang petarangan iki jago wis ora iso nggodha wisan. Mergo angkrem tirakat, moh diganggu lanangan. Prei. Niki pelajaran Bu. Deloken babon ke wayah angkrem kok bento. Medan mudhun kok petarangan, mudhuk ae kok petarangan, diluk-diluk mudhuk golek panganan, diluk-diluk golek panganan mudhuk. Terus ora gelem angkrem ning petarangan, ora zikir ora apa. Delok pertama mesti gureme akeh. Babon bento ae angkreme akeh gureme. Wis mudhuk golek panganan, pas golek panganan digodho jago ya. Eneng jago mider. Eneng jagung nggodaki dheke tambah bokonge diobah-obahno tit-jentit nek mlakune akeh-akeh terus mapane ngendhek babon gatel kuwi. Ayo titeni ndoke lak akeh sing kopyor akeh sing bungker. Wong yo ngono. Bu jenengan ki nek pas anggrem nika pas hamil niku lho. Kowe ya kudu riyadhah, kudu tirakat kaya babon. Nek gelem riyadhah ya rubung gurem kowe.
Wayah angkrem kok gatel memeti. Bungker anakmu. Sing lanang ya kudu melok bantu riyadhah. Aja sampe bojone angkrem sing lanang tambah neladungi babon liyane. Wes, kuwi di antara hikmahe poso. Nah, ana apa kok ngono? Kula jenengan aduh ndak cukup waktune. Ben dadi wong sing takwa. Lagi pusate gemblengane ana lembaga-lembaga pendidikan, masjid, madrasah diniyah, didukung nggih. Yayasan ngeten iki. Lah, takwa kuwi apa to? Para jamaah rahimakumullah. Wong diarani takwa ki nek cara Kiai Sepuh nika sing saged menerjemahkan huruf-hurufnya takwa yang ada 4. Ta, qaf, wawu, ya. Takwi tegese tawadhu. Qaf tegese qanaah. Wawu artine wara, wirai. Ya niku maksude yakin. Dadi wong takwa niku ya sing tawadhu, qanaah, wara, yakin. Allahumma sholli ala Muhammad. Diterangin apa mboten niki? Nggih, ringkes-ringkes mawon. Sampai maghrib. Nyumbang 2000 ae. Anggite ora tak inceng apa mau. Pertama tak tegese tawadhu. Tawadhu niku rendah hati, andap, asor, rumangsa dadi makhluk sing paling elek. Ora ana wong liyane sing elek sak liyane ndekne. Ora ana wong elek ngungkuli ndekne. Rumangsa paling elek. Niki jenenge tawadhu. Pirengke to? Jadi tawadhu niku merasa diri sejelek-jeleknya makhluk. Tidak ada yang lebih jelek lagi melebihi dia. Niku namine tawadhu. Ana wong rumangsa awake elek, tapi dene sik nganggep ana wong liya sing luwih elek, niku dereng tawadhu namine. Dekne ngrumangsani elek, tapi dekne sik duwe anggepan ana wong liya sing luwih elek timbang dekne, niku dereng tawadhu. Kayak ngene misale. Tak akoni aku iki goblok deh. Pancen aku goblok tak akoni, tapi ya sik lumayan. Ora kaya tanggaku. Tanggaku nemen. Ya mbuh kok sik urip. Niku berarti kan sik rumangsa sak dhuwure wong liya. Dereng tawadhu niku namine. Mbuh. Bu. Lah ngoten niku gampang diomongke ning angel dipraktekke. Ya Allah, ya Allah. Misalnya ana wong kok ngomong ngene, mbah Mbak, aku iki kok elek to Mbak ya. Ora eneng wong elek kaya aku. Wong sak desa kene paling elek ya aku iki Mbak. Nah sing diomongin jawab ngene, ya alhamdulillah Dek, aku melok seneng nek awakmu wis sadar. Ngono ki iso ngamuk. Ya ora ngono, gelem golekne ya sik akeh. Mulet kok. Padahal nek kathek isih rumangsa luwih apik timbang wong liya, kuwi ra iso mlebu swarga. Mergo termasuk sombong. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin. Ora bakal iso mlebu swarga wong sing nyang atine ana bibit kesombongan. Ada bintik-bintik kesombongan walaupun sedikit. Halo. Lah sombong niku pripun to? Man hasiba annahu khairun min ghairihi fa huwa mutakabbirun. Sapa wonge rumangsa nek awake luwih apik tinimbang wong liya, kuwi jenenge sombong. Ada suami rumangsa luwih apik daripada istrine, ora iso mlebu swarga.
Ada istri rumangsa luwih apik timbang suamine, sombong kuwi ora iso mlebu swarga. Ana guru kok rumangsa luwih apik tinimbang muridé, ora iso mlebu swarga. Ana kiai kok rumangsa luwih apik timbang masyarakate, timbang santrine, ora iso mlebu swarga, dibalekno karo malaikat. Tapi nanti nggih, swarga. Balik neraka. Aku kiai. Kiai ya wis sombong ngono kok. Ya Allah. Kula nate tanglet sampean sik eling apa ora? Jujur jawab nggih. Kudu jujur. Ten desane jenengan mriki wonten mboten wong sing sifate luwih apik timbang sampeyan? Wonten mboten? Kathah, ya bener kathah. Terus ten desa mriki wonten mboten wong sing sifate luwih elek timbang sampeyan? Lho sampean nek ngomong wonten ngono ae ora iso mlebu swarga. Apa meneh kathik sampean ngomong kathah? Berarti sama nak sik rumangsa luwih apik timbang wong liya to. Mulane tawaduk niku angel ram. Sing iso tawaduk niku namung wong sing bener-bener apik saestu. Wong nek urung pati apik ora iso kon tawaduk. Tak baleni. Sing iso tawaduk niku namung wong sing bener-bener apik. Nek apike urung tenanan ora iso kon tawaduk. Nek wong apik niku ora usah ditawaduk-tawadukno, tawaduk dhewe. Kaya watu niku ora antep to watu niku. Cemplungno banyu, ora usah dibles-blesno. Watu niku ya ambles dhewe. Enajan mbok umbul-umbulno akhire ya panggah ambles. Nah gabus niku ora enteng to. Cemplungke banyu, mbok bles-blesno kaya apa ya tetep ngumbul. Wong kuwi nek pancene apik. Ya dicunjung-cunjung diumbul-umbulno kaya apa. Ya tetep ambles ae, tawaduk. Wong nek pancene elek, mbok dibles-blesno kon tawaduk ya tetep mumbul ae ngono kuwi. Jare wong tuwa biyen, pari niku nek mentes ndilo. Tapi nek gabuk ra ono isine ndanga. Pari niku nek mentes ndilo, mbok didangak-dangake kaya apa ya panggah ndilo. Lah pari niku nek gobok gabuk ra ono isine ndangak didiluk-dilukno kaya apa ya mangga ndangak. Mbok paham mbok ora? Paham nggih? Paham nggih? Lah wis ringkes mawon ben ora suwe-suwe. Saiki piye carane kula sampean ben iso duweni sifat tawaduk niki? Ya ayo dadi wong sing apik. Mulane lek aku kok angel yo dikongkon tawaduk, berarti kula sampean sik urung apik. Aku dikongkon rendah kok angel ya. Berarti kula sampean sik urung apik. Ya supaya dadi rendah tenanan kuwi carane siji. Aja kate eling-eling eleke wong. Apa maneh bahas. Eling-eling eleke wong iki aja, apa maneh bahas kaya penggaweanmu ngono. Pancene wedokan kene iki lambene do lecek kok. Tak baleni. Aja pisan-pisan eling-eling eleke wong liya, apa maneh bahas. Wis. Ayo eling-eling eleke dhewe ae. Engko nek terus dibabuti, disaponi sampai resik ngono. Ora usah eling-eling eleke wong. Sampeyan nek eling-eling eleke wong, mesti sampeyan rumangsa luwih apik timbang wong kuwi. Nggih mboten? Wong mbok eling-eling eleke yo. Ya Allah kok angel ngekek pemahaman wong ngremang iki piye to ya. Sampeyan niku nek tasih eling-eling eleke wong liya, mesti sampeyan rumangsa luwih apik timbang wong mang. Kuwi jenenge sombong ya ora ngira iso tawaduk. Embuh. Dadi lek kate eling eleke wong nang cepet-cepet istighfar, astagfirullahaladzim ya Allah, aku kok eling eleke wong kuwi to yo astagfirullahaladzim. Nang terus eling-eling eleke dhewe. Dilalek-lalekno eleke wong. Ngapunten nggih, ngapunten. Nyapa to sampean kok mangkel karo wong? Ya mergo sampean eling eleke. Nek omonganku iki diangen-angen sik. Sampeyan kok nganti mangkel karo wong iki mergo sampeyan eling eleke. Tambah lara uripmu.
Mulane pesenku wis aja eling-eling eleke bojo. Aja eling-eling eleke anak. Aja eling-eling eleke mantu. Aja eling-eling eleke maratuwa. Aja eling-eling eleke dulur, eleke kanca, eleke tangga, wis eleke sapa-sapa aja dieling-eling. Engko sampean nek petuk sapa ae guyu sampean. Iso mesem sampean wong ra eling eleke. Petuk bojo teng ya. Mergo gak roh eleke. Njajal petuk bojo ning eling eleke. Ya kudu njongkrokno. Ora mentolo ngeloni wong eling eleke. Akhirnya zaman petuk sapa iso mesem kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketemu sinten mawon mesem. Mergo napa? Kanjeng Nabi mboten nate eling-eling eleke wong. Akhirnya al khairu la yara syai'an illa khairan. Wong apik iku ketok apa wae lho dadi apik. Nyawang apa wae niku lho dadi apik. Niku nek wong apik ora ana barang elek. Ra paham ya wis. Semoga-moga dikai hidayah karo Gusti Allah dadi paham. Ora paham sing penting iso mraktekno. Ya ora mungkin wong paham ae ora kok praktekno. Barang ra mungkin kok diamini. Ya Allah. Bu, niku carane. Jadi astagfirullahaladzim, aku kok seeling-eleke mantuku ya. Dadi ana maratuwa karo mantu kok gak rukun iki mergo eling-eleke. Njajal aja dieling-eling eleke. Wala rukun apik. Seneng maratuwa ketemu mantu. Alhamdulillah nak, bapak seneng duwe mantu awakmu. Ajane bapak yo pengen numbungahno mantu, pengen nukokno mobil. Cuma ya urung ana duwi enak. Ya sementara iki telatenono to gledekan iki. Mantu yang ngono, Pak mboten usah mikir ngoten, kula pun seneng dadi mantune jenengan. Kula jane nggih pengen nyenengke maratuwa, kepengin iso numbaske linggis. Ya Allah. Wes nang wong niku rungokno to. Rungokke to. Wong kuwi nek madhep ngulon ora ngarah ngerti etan. Lho, lha wis suwe jawaban. Wong kuwi nek madhep ngulon ora weruh wetan. Lah wong nek madhep ngetan ya ora weruh. Niki filosofinya apa? Wong niku nek eling-eling eleke wong liya wae ora bakal weruh eleke dhewe. Tapi nek gelem eling-eling eleke dhewe ora sempat metani eleke wong. Mulane tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Bejo banget nek ana wong sing sibuk metani eleke dhewe nganti ora kober metani eleke wong liya. Wis ayo do eling-eling eleke dhewe, ora usah eling-eling eleke wong, nggih. Engko kula sampean iso tawadhu, rendah ae ngono. Isih elek aku ambek wong kae. Isih apik wong kae timbang aku. Ngono lho. Kowe karo tangga ya ora ngarah geger, najan kowe tau becek 200 balike mek 50. Kok guyu kowe? Lah nek wong kene kan becek 200 dibalikke 50, titenono. Ya Allah. Ya mbuh. Wis nomor 2, qaf niku qanaah. Artine nrimo ing pandume Gusti. Angel napa mboten? Diatur piye-piye karo Gusti Allah nrimo, angel napa mboten? Angel. Nyapa kula jenengan kok angel kon qanaah? Soale kula jenengan iki urung marem duwe pangeran Gusti Allah. Kula jenengan iki urung puas di pangerani Gusti Allah. Ora patek mantep di pangerani Gusti Allah. Mulane diatur ya ora kudu nrimo, angel nrimone. Ngapunten. Wong niku nek wis marem ya diapa-apake manut tok. Wong niku nek wis mantep ya apa-apake nurut tok. Lah nek ora mantep ya angel kon nrimo. Tunggale ibu-ibu misalnya jenengan kok lara. Terus jenengan pengen berobat mantep karo doktere. Lah jenengan mbok diperiksa model piye karo dokter kok manut to. Nggih mboten? Mergo jenengan mantep karo dokter.
Misalnya jenengan lara Bu, terus diperiksa wong sing dudu dokter, jenengan ora mantep. Ya moh ana banser sing dudu dokter. Terus Bu, nek mrene Bu tak periksa dadamu. Rene Bu tak periksa dodomu. Purun jenengan. Apa ya apa? Mergo sampean ora mantep wong bansere dudu dokter. Tapi lek sampean mantep sing mriksa dokter, Bu kula periksa. Nggih, malah diwangi ngudari. Urung dikongkone diploroti kabeh. Lah sampean ki nek wis mantep karo Gusti Allah, mbok diatur model piye manut nang Gusti? Mergo ya mantep, mergo ya seneng. Raditu billahi. Kula ridho kelawan Allah dados pangeran. Kula ridho duwe pangeran Gusti Allah. Ngono Gusti Allah jawab, aku ya ridho duwe makhluk kowe. Ngono. Aku ya seneng duwe makhluk awakmu. Nah wong niku nek wis ridho ngoten niku Bu, dinapa-napake manut. Mbok menajan ming diparingi sithik ya seneng. Diparingi rezeki sithik ya seneng. Soale al-qalil minal mahbub katsirun. Barang sithik kalau datangnya dari kekasih, wah itu bernilai banyak. Remeh kalau pemberian kekasih menjadi istimewa. Betul enggak? Misalnya ana bocah lanang neng kepencut kesengsem karo bocah wedok jenenge Sulastri. Ya apa-apa ketok-ketokan Sulastri. Sing dibahas ya Sulastri, sing dipikirno ya Sulastri. Turu impen-impenen ketemu Sulastri sampai ngelindur ya nyeluki jenenge Sulastri. Wong pancene kepencut, pancene seneng. Ha suci dina ora jarak, ora sengaja ketemu Sulastri. Mas. Dalem sampean Mas. Iya. Aku duwe permen Mas. Purun arep. Dikei permen sitoke Masya Allah bungae. Saking bungae permen sitoke dimut saulan ora entek. Kok saadae? Ya mboten saadae. Ngemute diluk-diluk. Didilati tok terus diadai plastik disaki. Ben ora dirubung semut. Ngetekan omah lebone kulkas. Sesuk ya didilat diluk, adai plastik buntel plastik neh ben ora dirubung semut. Ketemu kancane ya dipamerno, iki permen riwayat. Lho apa ora iso tuku dhewe? Ya iso, pira regane permen. Tapi saenenge permen iki ora ana sing kaya permen iki. Soale iki permen merek Sulastri. Duh. Sampeyan ki nek wis seneng karo Gusti Allah, ridho karo Gusti Allah, mbok dikeki sithik wah berharga luar biasa. Seneng kok. Ora paham ya wis. Masa ora paham ngoten niku. Nah, ngoten niku conto niku. Mulane wis aja kathek ngersula, wis aja kathek ngersula. Ayo sing qanaah sing nrimo kuwi jenenge wong takwa. Ciri nomor 2 qanaah, nrimo ing pandume Gusti. Wis sing nomor 3 wawu. Warok maknane hati-hati. Sayyidina Umar nate ditangleti. Ya Umar, takwa niku pripun? Takwa iki piye to? Sayyidina Umar jawab, takwa kuwi ngati-ati. Seperti kamu berjalan di malam gelap gulita, jalannya licin. Hei, melaku bengi peteng dedet, gek dalane lunyu. Ngoten kira-kira gayamu piye nek mlaku? Akeh-akeh begagang-begagang. Iya keplekang sida suwek kowe. Ya hati-hati kok gek mlakune wis peteng dedet bengi dalane lunyu. Ya hati-hati. Lah wong takwa ngono kuwi. Hati-hati. Ojo sampai keliru, ojo sampai salah. Halo.
Niku jenenge wong takwa. Hati-hati aja sampai keliru, aja sampai salah. Hati-hati nih mergo seneng padha karo maratuwa duwe mantu anyaran. Saking senenge karo mantu, hati-hati sembarang kali hati-hati. Masak biasanya abrakan yo malah diprogram mergo mantu anyaran. Saking senenge karo mantu, biasanya masak yo awuran, ya mergo seneng karo mantu. Masak yo diprogram. Saiki masak ngene, engko sore masak ngene. Anake dhewe le apa mangan sik ora oleh, aja sik. Diwanti-wanti wong mergo mantune urung. Saking senenge kok, hoi, maratuwa ngono, moh ganggu mantu. Buka nutup lawangnya biasanya jebret, gelodak, gerobyak. Malah hati-hati, mergo eneng mantu kuatir ganggu mantu. Jadi nutup lawangnya malah cetik. Melaku ilon jinjit. Kuatir ganggu. Nek sik anyaran. Nek wis lawas ya ngono kae. Ya padha mawon, mantu anyaran saking senenge karo maratuwa ya ngati-ati. Mangane biasane klontang-klontang, klunting-klunting, ya malih ora metu suarane. Wong mamahe mingkem. Adus biasanya biar grojak ya malah hati-hati. Zaman modelnya kok kayak menjiwai. Ya Allah. Paham nggih? Paham nggih? Wis pokoke ngoten wis nyang Gusti Allah niki ayo dok hati-hati padha karo bocah nom-nom milih bocah nom-nom. Wianan karo besapa ngono. Nggawe kata-kata yang hati-hati, kuatir salah kata, kuatir menyakitkan hati si dia. Kuatir salah, hati-hati ngono. Kadang wis kata-kata wis ditulis dihapus maneh, salah diwaca dipikir, engko nang salah kata-katane. Hati-hati. Iki wong warok jenenge Wirai. Wis sing terakhir. Kadek lho iki le. Iki urusanku ya ora mbek wong Remang tok. Nek kurangan ya ayo melak aku tak critani dhewe. Alah sing tuwek melok keplok. Maksudku ya ora kuwi kok. Sing nomor terakhir ya. Wah, ya niku napa? Yakin. Yakin nek perintahe Gusti Allah kuwi ndadekke mulya, yakin nek larangane Gusti Allah ndadekke ina. Nah, akhirnya pengen mulya yang nglakoni perintah ninggalke larangan. Woi. Nek wis ngono kurawani melanggar, mergo yakin. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Yakin nek perintahe Allah kuwi ndadekno mulya. Yakin nek larangane Allah ndadekno ina. Jenengan nak sering didhawuhi kali para kiai ngoten nika nerangno hadis Kanjeng Nabi, nek salat jamaah kuwi diparingi ganjaran 27 derajat. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nah, wong Remang kene ya do sregep salat jamaah. Woi. Nek jamaah subuh ten masjid niku wonten pirang baris? Yakin akeh cagake timbang wonge. Mergo napa? Sampeyan urung yakin, sampeyan lho gak yakin. Wis karuan ngerti dikandani diomongi, lek ganjarane salat jamaah 27 derajat. Ning nyatane kok pangga ora dilakoni, mergo sampeyan ora yakin. Woi. Sampeyan lah ngerti to nek salat tahajud ndadekno derajate dhuwur. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Dhuwur derajate. Ngertos to nggih? Ngono ku anggere bengi kowe ya tahajud. Tangi turu bengi wile tahajud terus apa nguyuh tok. Mergo sampeyan ora yakin. Woi. Lah ngerti to nggih ngrasani dosa? Ngono ku ya sik tau ngrasani.
Mergo ora yakin. Yakin iki padha karo ngene contoh saiki. Ana kabel listrik. Ana kabel listrik misalnya ngelewer. Belantong. Meling-meling nang udo. Terus ana tulisane awas bahaya tegangan tinggi. Saman pas nang pinggire kon. Terus ana wong sugih nggawa duit 10 gebok. Isine 5 jutanan. Wong sugih kok. Terus saman diomongi ngene, "Dek, dalem. Saman arep duit." Nggih purun. Saman nek gelem ngemut kabel iki. Wes sak dilatan tak kei sak gebok iki 5 juta. Ndilat ping 5 15 juta. Ndilat terus kok dhuwitku ki entek, aku mulih neh njukuk dhuwit neh. Kira-kira mbok dilat apa ora? Ngene apa? Mergo sampean yakin lek mbok dilat bledos kowe. Ya ora wani ndilat mergo ana larangan kuwi awas bahaya tegangan tinggi. Mergo sampean yakin. Woi. Woi. Awas bahaya. Ancaman neraka. Nyelatu bojo. Ngono ku bojomu ya sik tau mbok celatu. Napa? Berarti sampean ora yakin padha karo kabel tegangan tinggi mbok mut. Oh, bojone gregetna. Ya padha karo kabel listrik yang gregetno. Ya Allah, ya Allah. Wes. Ya wes sak mono ae. Mah. Lha wis meh 2 jam kok. Emang orang kalau udah terlanjur cinta ya kayak gitu. Gak mau pisah. Sampun matur suwun gawe gatosanipun. Donga muga-muga yayasan iki tambah makmur, tambah syiar, dadosaken yayasane sak masyarakate sedaya pinaringan barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ja'al hadhihi al-muassasah Sunan Derajat ma'muratan bi ibadika shalihin wa ma'muratan bi ibadikal mu'minin wa